أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين Ya'tadiruna podo gawe alasan to gawe persaben lagi kuna manane. Podo gawe alasan sapa munafikun. Gawe alasan, gawe argumentasi ilaikum maring sira kabeh. Fitakhallufi ing dalem babagan ora melok perang. Fitakhallufi ing dalem alasan ora perang. Idza raja'tum nalikane wis bali sira kabeh ilaihim maring munafikin minal ghassi sangking perang. Kul ngucapo sira Muhammad kagum maring munafikin. La ta'taziru, aja gawe alasan sira kabeh. Lan nu'mina ora bakal percaya kita lakum maring sira kabeh. Nusot dikakum tegese ora bakal percaya sapa kita kum ing sira kabeh. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Qad nabba'a teman-teman nyeritani nak ing kita sapa Allah. Qad nabba'a teman-teman nyeritani nak ing kita sapa Allah min akhbarikum saking pira-pira berita sira kabeh utawa keadaan sira kabeh. Akhbarona tegese nyeritano sapa Allah nak ing kita bi ahwalikum lan pira-pira tingkah-tingkah sira kabeh utawa keadaan-keadaan sira kabeh. Wa sayara lan bakal ningali sapa Allah amalakum ing ngamale sira kabeh wa rasuluhu lan yo bakal ningali sapa utusane Allah. Tumaturaduna mongko nuli den balekna sira kabeh bil ba'si kelawan tangi sangka kubur. Kowe dibalekna ila alimil ghaibi maring zat sing mirsani barang gaib. Ila alimil ghaibi maring zat sing mirsani barang gaib wa syahadati lan barang sing ketok sing zahir. Alimul ghaibi wa syahada Allah tegese Allah dibalekna ning gone Allah. Fayunabbi'u mongko nyritakno sapa Allah kumeng sira kabeh bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Faijazikum mongko males sapa Allah kumeng sira kabeh alaihi ing atase ma kuntum tak malu. Sahlifuna bakal sumpah sapa munafikun billahi kelawan nganggo atas namane Allah. Lakum maring sira kabeh. Idzang qalabtum nalikane bali sira kabeh roja'tum tegese bali sira kabeh ilahi maring munafikin. Minta buka sanging perantabu. Wa annahum lan sak temene munafikun iku ma'zuruna iku njuk dikeki alasan kabeh fitakhallufi utawa njuk dimaklumi kabeh fitakhallufi ing dalam ora terlibat perang. Lituridu supaya ora mersoalno sira Muhammad. Anhum saking munafikin bitarkil mu'abadi kelawan ninggal maidu utawa ninggal nyalahno. Fa'aridu mongko mengo sira kabeh Muhammad anhum saking munafikin. Innahum sak temene munafikin iku ridsun iku wong sing kotor. Qadarun tegese kotor. Li khubsi batinihim krana eleke batine munafikin. Wa ma'wahum te panggonane munafikin jahannam neraka jahannam. Jazaan krana dadi piwales bima lan perkara kanu kang ana sapa munafikin ya dibuna iku nglakoni sapa munafikin. Yahlifuna padha sumpah sapa munafikun nak maring sira kabeh. Oleh sumpah-sumpah litardo anhum. Supaya ngridani nyenengi sira kabeh anhum ing munafikin. Fa in tardo mongko lamun seneng sira kabeh anhum sing munafikin. Fa inna wa mongko satemene Allah layar do iku rido sapa wa anil kaumil fasikin saking kaum sing fasik-fasik kabeh. Anhum tegese saking fasikin. Walayan faulan ora manfaati apa rido kumridone sira kabeh ma'asqilai sertane bencine Allah. Al-A'rabu te wong-wong pedalaman, wong-wong bedui cara basa Arab. Ahlul badwi tegese wong-wong bedui. Wong-wong pedalaman sing ora berperadaban niku asad luwih banget. Asad luwih banget apane kufron, apane kekafirane. Wa nifaqan mental kemunafikane.
min ahlil muduni dibanding penduduk kota. Li jafaihim krana atose utawa wangkote Arab utawa krana kakune utawa wangkote Arab. Wa ghila ditibaihim lan kerase watake Arab. Wa bu'dihim lan adoe Arab an sima'il Qur'ani saking krungu Qur'an. Wa ajdaru lan utahe wong Arab iku luwih layak. Awala tegese luwih layak, luwih patut Allah ya alamu. Bi Allah ya alamu gambare ento ora ngerti sapa Arab. Kudu jama ing pira-pira batas-batase perkara anjala ingkang nurono sapa apa ala rasulih ing atase utusan Allah. Minal ahkami saing pira-pira hukum wasyara ilan pira-pira syariat. Wa ta'ala wa alimun sing pirsa bi khalqihi lan makhluk Allah hakimun tur sing bijak fi sun'ihi ing dalam tindak lampe Allah bihim kelawan Arab. Wa minal arabi lan iku sing saking ngomong pedalaman wong desa-desa iman ute wong yatas kang ngalap kang berpandangan sapa man sing ngalap sapa man berpandangan sapa man ma ing apa wae yun siku kang nafakono sapa man fisabilillah ing dalam jalane Allah. Sebagian wong-wong pedalaman menganggap infak iku masruman ing barang sing rugekno. Gharamatan tegese barang sing rugekno wa khusronan lan barang sing lunakno. Di anahu krana sak temene man niku layar jura arep-arep sapa man sawabau ing ganjaran infak. Balyun fikuhu balik nafakono sapa wong gu ing infak sofan krana wedi. Wa hum ta'arab iku banu asadin bani asad wa tofan lan wong kotfan. Wa ya tarab basulan arep-arep sapa man ayanta ziru tegese arep-arep sapa man bikum ing sira kabeh adawa ira ing pira-pira musibah. Dawa ira zamani tegese pira-pira bencanane zaman. Antang qaliba ing yen to tumeka apa dawair alikum ngatasi sira kabeh. Faya takhallasu mongko dadi bebas sapa Arab. Alaihim dairatus sau. Alaihim ku tetep ing atase Arab. Dairatus saui alaihim iku ing atase Arab dairatus saui utawi putaran sing elek utawa lingkaran sing elek. Lingkaran setan dan lingkaran sing elek bidomi lan dumah dairatus su wal fathilan fathah dairatus sau ayat duru tegese dadi mubeng utawa dadi berulang-ulang apa ala daku siksa wal halaku lan perusahaan alaihi mengatasi Arab la alaikum ora kok ing atase sira kabeh wa wa guti Allah sambun sing pirsa li akwal ibadihi maring pira-pira pengucape kaulan Allah alimun tuddat sing pirsa bi alihim kelawan pira-pira napa perilaku-perilakune ibad. Wa minal arabi lan iku setengah sange ngomong pedalaman iki sebagian kecil. Man te wong yuk minu kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Kajuhena ta kaya kok bila juhena wa muzayyana lan kok bila apa muzayyana. Wa yatakhizulan ngalap sapa man ma ing perkara ing siku kang nafakono sapa man fisabilillah ing dalam jalan Allah Ta'ala kurubaten ing pira-pira kerabat. Tukor ribu kang marek napa kurubat ing Allah. Indawahi ana ing kersane Allah wa sholawatir rasul. Wa wasilatan lan ngamali infak krana dadi lantaran, dadi mediator, dadi sarana ila sholawatir rasul maring donga-dungane Nabi. Da'awatir rasul tegese pira-pira dungane Nabi lagu maring man sing yuntikun. Ala ilinga indah satan menafaqah iku kurbatun dadi peparek bidom mirra wa sukuniha lagu kedue Arab. Intahu ana ing kersane Allah. Sayyidkhiluhum wa fi rahmati. Sayyidkhilu bakal ngono gumeng Arab sapa Allah fi rahmatihi dan rahmati Allah jannatihi tegese swargane Allah. Inna wa sa'atna Allah ghafurun dat sing akeh nyepuro li ahli taatihi maring ahli taati Allah. Rahimun tur dat sing welas bihin lan ahli taatihi. Pun kula terangno terus sing keterangan niki awal juz 11 terus niki kantun 3 halaman 3 lembar niku terakhir surat napa tobat ini nek ngene Quran kita niki awal juz 11 napa ya taziruna ilaikum idza ruja'tum napa ilaihi walhasil wingi pun kula terangaken perang Tabuk perang sing lawan Imperium Romawi sing pun teng Syam sing pun teng Syam Sam nak sakniki derek Syria, Palestina, Lebanon cara basarian derek napa? Syam. Walhasil perjalanan dari Madinah menuju Syam itu berat. Karena berat belum dimulai wong munafik wis pamit dengan Nabi ya Rasulullah.
Kula niki ra meriang dadi mboten derek perang. Kula gadah keluarga sibuk dados mboten nggih derek napa perang. Ini sing disebut surat Fatah Syagolatna amwaluna napa wahluna. Bahwa saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta. Fastaghfirlana, maka jenengan harus maklumi kalau kita ndak derek napa perang. Lah niku wong nak salah niku kok. Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran, "Mat engko kowe nak mulai ke perang Tabuk, engko ora dipapak ngomong munafik." Urung-urung wis memberi argumentasi bahwa mereka tidak perang itu ada alasan atau ada sisi rasionalnya. Ini jenenge apa ya ataziruna ilaikum idza rajatum ilaikum. Lah engko nek wong munafik ku crita kowe alasan macem-macem, Mat, kowe ngomong ae la tak taziru. Wes kowe gawe alasan apa urusanmu soal diceritani pangeran ra bakal percaya ku kowe. Paham? Niki nunjukno biasanya Rasulullah itu orang yang mudah terima alasan, tapi khusus orang munafik niku kesalahannya tidak terampuni. Lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbar. Aku ora bakal percaya kowe selawase. Niki rumono. Ciri utama munafik dalam konteks perang niku pokoke ora melok perang. Yaiku meskipun demi alasan keluarga kados sing diceritakno Al-Qur'an sagholatna napa amwaluna napa wan. Sejarah kemunafikan nggih niku sejarah paling kawak tengene peradaban manusia. Cuma paling parah sing disiksa wong munafik pancen Kanjeng Nabi. Terus Nabi Muhammad itu dalam hal babakan ana wong sing sekeliling yang munafik ku paling sial, Nabi paling sial. Kok wong munafik teng sekeliling Nabi niku sangat banyak. Jadi Nabi dulu itu rapati ngalami tiang-tiang munafik. Nabi Musa ngalami tiang-tiang Israel sing brengkel, tapi rapati munafik. Nabi Muhammad ngalami tiang-tiang sing cara lahir loyal, tapi bermental munafik. Terus khusus surat Tobat itu surat sing bicarano tentang tabiat-tabiat atau bahaya-bahaya munafik. Kados ini ngaji mun kula terangaken. Perang Uhud ku kalah piye wae asal usule iku krana pola tingkae utawa akwale tiyang napa munafik. Ini gue melok perang sehingga Nabi juga mentata organisasi perang dengan asumsi dengan dugaan orang-orang munafik itu ya pasukan yang setia. Bareng wis diplot di sana sini juga tahu-tahu yang tengah-tengah kecamuk perang 300 orang munafik bubar. Akhirnya koordinasi tidak sesuai rencana. Wis bubar pas kecamuk perang. Misalnya anak Muhammad mati terbunuh. Akhirnya kocar kacir wong Islam kuwi gara-gara wilayah yang napa? Munafik. Yang pun kula terangkan. Bon niku ciri utama. Bon niku ciri umum. Kemudian ciri secara geografis. Termasuk sebab kemunafikan itu karena mereka itu bermental wong desa. Dan ini niat ini sensitif. Bermental wong desa, wong Arab, wong pedalang. Sampean kalau sebagai seorang peneliti atau nopo nggih angen-angen. Wong paling mudah bermental munafik pancen wong desa. Mulane dari Quran wong desa iku wong paling berpotensi bermental kafir dan bermental nopo? Munafik. Ngantos sak mangke teng desa-desa teng ngene kula teng pundi-pundi teng mriki nggih sami mawon. Wong desa cara berpikir itu kan standar. Misalnya kiai gede didolani bupati, pikirannya itu ya untuk duit. Pokoknya pikirannya nak wong duwe gawe iku jajane akeh. Dadi nek ora ngekeki tangga ya elek, wong duwe gawe ora ngekeki tangga. Ditamoni menteri pikirannya tangga nak desa pokoknya untuk duit ora dibagi-bagi. Pokoknya pikirannya ngoten. Paham? Sehingga di desa-desa itu memperjuangkan agama itu menghindari seudon itu paling sulit karena cara pandang mereka standar. Pokoknya nak ono pejabat teko kiai ini untuk apa? Mereka nggak pernah berpikir bahwa antar kiai dan pejabat itu mungkin membicarakan urusan kebangsaan atau negara. Enggak. Pokoknya untuk apa? Cara pandang. Sama tak cerita lagi masalah wong desa. Ini sing kisah nyata tentang hadis sahih. Jadi ngomong desa ini sausé Nabi perang terus untuk ghanimah niku orang-orang dari pedalaman Bedui niku do sowan Kanjeng Nabi. Pertama sowan niku wis kemprong.
Ana sing teko niku langsung uyah nang masjid. Sing cerita-cerita hadis-hadis. Ana sing cerita Nabi pas nganggo serban. Serban niku napa cara mriki sing dinggo teng gulu napa. Sing dinggo kiai itu napa sing kados ridak kados lendang. Serban. Ya serban. Saya ora tau nganggo mulai dadi ra. Niku kula nu mulai latihan kiai sampai sasi mboten ate serbanan. Pancen ora tau ro kula. Niku ditarik langsung Nabi. Ditarik. Ikdil ya Muhammad niki ben sampean ngerti guys. Kula critani dari segi tarik dulu yang dialami Nabi. Ikdil ya Muhammad. Niku kalian ditarik hatta asarur rida fi unubihi sampai narike wong desa ning apa serbane Nabi membekas ning lahire Nabi saking kerase narik. Ikdil ya Muhammad. Mas kuwi sing adil. Terus dari Kanjeng Nabi ini di depan Sayyidina Umar, depan sahabat banyak. Fama ya'dil idza la ma'dil. Sapa ning dunya sing adil, nek aku sebagai nabi ora adil. Dituare. Umar wis ngambil reaksi keras terus dari Kanjeng Nabi dak harus belok. Ditakok ilat kowe nek apa bendarane aku ora adil. Untuk goni mah akeh ra bagi aku. Itu mulai dulu ngomong di sana. Pun wonten masalah semuanya itu wonten malih. Soal Kanjeng Nabi. Mbek Kanjeng Nabi wis ngoten ngundat-ngundat perkara Nabi untuk ghanimah mboten dibagi. Ambek Nabi niku disukani wedhus mabenal jabalen. Wonten tiyang Arabi niku kalian Nabi sowan dikei wedhus mabenal jabalen. Cara mriki sekitar 100 sampai 200 wedhus. Niku bareng umumna teng desane nggih ngoten. Kaumku, kowe iku iman. Go Muhammad iku lomo ngekeki wedhus mabenal jabalen. Jadi darani ghanimah itu sebabnya Islam. Jadi dekne nganggep perang itu tugasnya wong kota, tapi nak untuk bagian kudu wong kota disejahterano wong desa. Paham ya? Jadi sing wajib pinter wong kota, nak SDM apik engko di duwe akeh, engko nak BLT dibagi-bagi nang desa. Nah ora yang gremeng tenan, dadi ora usah melok memper tajam SDM, tapi nak untuk duit kudu melok untuk bagian. Niku ngoten niku. Terus era Abu Bakar ki ngoten, ngantos era Umar ngantos sama. Lah rucune cara pandang wong desa nganti sakniki iki sebagian nggih parah. Kasus Somalia. Orang-orang Somalia itu ngatasnamakan Islam karena mereka lama jajahan Prancis, jadi orang terbelakang. Nanti sakniki meyakini nak bajak kapal ning Teluk Eden antarane Mekah nganti Teluk Eden niku dianggap ghanimah. Jadi teng Somalia ana kampung ghanimah masjide mlampah wae iku hasil pembajak kapal tanker. Jadi wis garong mantep nak iku napa ghanimah. Yo ghanimah yo sak wong e. Jadi wong itu dianggap amat dunya dianggap roh. Jadi kata teng Islam pedalaman Afrika niku koyo zaman kula alit dijeling. Zaman kula alit itu santri-santri sing ekstrim dari nyolong wae Cina iku halal jare ghanimah koyo ngoten niku. Koyo ngoten niku. Bodoni Cina dari radosa mergo napa kafir koyo ngoten. Niku sami kalian cerita-cerita pada level praktek itu tentara DITI ya tidak semua tentu oknum. Itu dulu dibenci enggak didukung oleh mayoritas umat Islam kan. Kalau kan nanti penelitian teng Bandung, teng Lembang, teng daerah Lembang, Bandung. Orang-orang itu merasa bahwa cara pandang mereka terhadap perempuan ketika dalam kondisi perang terdianggap amat. Sehingga rata-rata tidak dapat dukungan itu gara-gara pada level praktek itu kan tidak simpatik termasuk cara pandang terhadap perempuan. Misalnya menang ya dianggap goni. Paham ya? Niku akwal-akwal gawaan mental-mental sebagai al-Arab, sebagai wong bedu. Niki rumono. Terus Kanjeng Nabi diwahyani pangeran al-Arabu asyaddu kufra wa nifaqan. Wancen wong desa iku paling berpotensi munafik. Dan wa addaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Yo paling berpotensi, berpeluang ora roh dur, ora roh aturan. Kok nek dikandani ra tau ngandel, nek di pendirian wis pokoke ngotot. Kok cara dekne nak wong di dhuwit kudu ngekeki dekne. Dekne ra perlu melok kangelan. Niku cara pendiriane wong napa? Desa. Niki ruwono tenan. Akhire jargon-jargon sing khas kampung bawaan suku. Niku dienggo
format Islam. Ketika Madinah jadi kota Islam, faham-faham asli desa itu dibawa-bawa, dienggo ngrusoi Islam. Ya, dienggo apa? Ngrusoi Islam. Sakniki mawon nembe wonten penelitian misalnya teori nomaden, orang yang gonta-ganti tempat terus apa. Iku gara-gara wong desa mau aturan. Di dene wis pokoke nggawa sak wedhuse sak wonge. Pertama alasane angon wedhus wis tanah itu dikuasai, bariku ganti ning daerah liya ya nguasai meneh. Diusir ra gelem. Sehingga aturan-aturan hak kepemilikan ning gone Mekah ning Madinah wae angel ditata. Ya mergo ulahe wong napa? Wong desa, wong wis digoni dan kebae. Jadi aturan-aturan kempron itu banyak dilakukan faktor bawaan-bawaan wong napa desa. Lah Abdullah bin Ubay bin Salul ini ku tiyang sing iso manfaatno pola-pola kekeliruan sing dadi watak dasare tiyang-tiyang napa desa. Niki ruwono tenan, mungkin sampean terus sambung. Watake wong desa wis pokoke nomor 1 ku untuk bagian. Nah iku ya didukung. Lah Abdul bin Ubay bin Salul sing iso nglahirno sentimen nak wong-wong desa Madinah penduduk asli Madinah Muhammad sakjalane pendatang saiki mimpin kuasa berarti wong manca wong asing mimpin penduduk napa asli akhirnya diprovokasi layu krijan nal azu min hal lan kula niku semoga-moga para politikus kita di sepuro pangeran nak ora mlebu neraka tenan. Para politikus itu tahu kalau SDM-nya orang-orang desa itu terbelakang. Apalagi semenjak pemilihan langsung. Mereka tahu kalau terbelakang, maka dia tahu. Pak Amin Rais tokolah suaranya mau sitok til. Pak Safi Ma'arif tokolah di suaranya sitok til. Hasim Muzadi di sitok. Podo karo wong pedalaman Gunung Kidul dhuwur gunung ya sitok. Wong pedalaman ning Rembang dhuwur gunung wong arif nggih napa? Sitok. Daripada salam templek toko 2 juta kangelan, 10 juta kangelan, atuk tuku wong arif. Sing dituku gel. Piye pemilihan di Indonesia itu pemilihan langsung. Iku mesin terbesar wong-wong desa yang jadi rebutannya para politikus. Karena ra perlu tuku larang-larang mesti nyoblos. Oh endi sing ngekeki dhuwit tak coblos. Nak sing wong kota ra diperhitungkan. Dikai duit lah nak track record calon tokoe gak apik kan mau milih. Nang desa boten. Pokoke endi sing ngekeki duit. Nak sing ngekeki telu milih paling akeh. Lho jare lugu kok pinter kan. Dan iku sing ning mental sing boten karu. Kerusakan politik di Indonesia semenjak pemilihan langsung, entah itu pilkada, entah pilpres, entah apa saja. Itu karena suara orang paling awam pun satu. Sementara suara yang satu ini bisa dibeli. Makanya tokoh-tokoh politikus saiki pinter. Timbang tuku suarane tokoh salam templeke kegedean mergo tokoh tarife dhuwur. Tok saiki suara tokoh ya sitok, suara wong arek sitok. Atok tuku wong arek. Ngulon biasa jagungan mbek calon-calon bupati teng Rembang kemudian sing ape nyalon bupati. Ah langsung terus Rembang gampang, gak malaikat kan tak tuku. Itu sing ngomong gitu ya. Jadi rene tewenange ngitung kowe. Tuku wong 50% mesti dadi. Musuhe nggih ngoten. Kono kelar tuku pira tak dhuwurane mesti kena. Loh, sampai ada format asumsi begini gara-gara tabiae wong desa bisa dibeli. Yes, bisa apa? Dibeli. Wong iso dibeli, iso diprovokasi. Di Aceh itu ada GAM karena merovokasi pedalaman Aceh. Nah Aceh itu tidak pernah bagian dari Indonesia. Wong pedalaman Aceh selawasi diprovokasi GAM. Nah Aceh itu tidak pernah bagian dari Indonesia. Mergo zaman pemerintahan Hindia Belanda Aceh tidak termasuk. Kok ujuk-ujuk melok Indonesia itu penjajahan. Akhirnya diprovokasi selawasi wong pedalaman Aceh jadi gerakan Aceh Merdeka. Yang provokasi wong ning kota. Kayak Hasan Tiro dan sebagainya. Wong desa paling berpotensi mang untuk bikin revolusi sing awur-awuran itu paling berpotensi. Kira wong pedalaman do nandur ganja digerak. OPM juga gitu. Irian Jaya. Ya orang-orang desa diprovokasi lah Indonesia penjajah. Akhirnya Indonesia kesulitan ngadepi nopo organisasi nopo Papua nopo Merdeka. Begitu seterusnya.
Karena wong desa nek wis duwe karep ngoten niku wani mati. Lah Nabi nu ngalami ngoten niku. Ngadepi tiang-tiang desa sing diprovokasi Abdul bin Ubay bin Salul. Iki sampean rungono. Makanya nanti kayak di Indonesia dengan adanya pemilihan langsung, kok orang-orang desa dilibatkan atau dimanfaatkan oleh orang-orang tertentu itu bahaya sekali. Karena wong desa sekali dipilihan gak diperhitungkan. Kayak kasus Aceh itu. Indonesia merdeka dulu itu atas nama tokoh-tokoh Aceh itu didukung. Tapi di desa-desa oleh GAM diprovokasi kalau Aceh tidak pernah bagian dari Indonesia. Makanya di pedalaman-pedalaman Aceh ada revolusi terus. Paham gini kerumunan tenang. Dan saat ini mau sampai pikir coba. Misalnya pemilih di Indonesia itu taruh saja 10 juta. 10 juta itu 8 juta orang itu hidup di pedesaan. Dan itu bisa diasumsikan bisa dibeli. Ya, bisa apa? Tanpa informasi calon pemimpin itu baik atau tidak baik. Itu bayangkan ya, sebuah pemilihan yang menentukan pemilih-pemilih sing nggak mau tahu baik atau tidak baik. Pokoknya bertinggal kayak duit aku tak pilih. Artinya komposisi ini bisa merusak demokratisasi, merusak nyari tokoh terbaik. Karena suaranya mereka juga sama, diadai satu per kepala apa? Satu. Sementara mental mereka busuk. Lalu Quran sampai cerita potensi wong desa untuk merusak tatanan itu tinggi. Ini mergo ngoten niku. Sak Kanjeng Nabi mawon nggak terima nganggo serban dilarang jadi iktil ya Muhammad. Kowe iku sing adil. Kowe dianggap pemimpin itu untuk akeh. Dekne ora untuk apa-apa. Padha karo dekne pemimpin itu apa? Padha. Ini rumah tenan. Sehingga sampai sak mangke fenomena revolusi. Niku nggih manfaat wong desa-desa. Orang-orang LSM ketika ingin memecah Australia ya manfaat wong aborigin. Memang mereka penduduk asli. Di Amerika juga gitu. Yang ditakutkan juga orang-orang asli pedalaman Amazon revolusi. Di Filipina, Mindanao juga orang-orang pedalaman yang dimanfaatkan. Di Papua, di Aceh, dulu di ITII. Bahkan sekarang dulu menurut pakar-pakar itu, PKI itu punya eksistensi dan punya pengaruh, ya manfaat petani, mbek kaum buruh. Wong sugih ora dibasakno wong SDM tapi wong berjuis, penghisap. Mestinya dalam bahasa kan wong kok nganti sukses, iku wong pinter, termasuk pinter bodoni lho. Pokoke wong sukses iku berarti wong pinter. Tapi wong PKI nak darani wong berjuis, penghisap. Sehingga masyarakat di kelas ana kelas buruh, petani sing diisep, sing ditindak, ana kelas penghisap rupane berjuis orang ya. Akhirnya penyekatan ini berhasil jadi revolusi. Jadi revolusi apa? Begitu juga seterusnya di dunia kiai sih, kiai kota itu tetap meskipun boros rapati bener sidik itu tetap luwih apik. Mergo kiai yang tahu informasi kiai kota itu sing roh nak Islam ditindak, ngerti nak Islam direkayasa, ngerti bahaya-bahaya yang mengancam Islam, ngerti isu tentang Israel, tentang Zionis, tentang merekayasa apa ya hukum-hukum yang menjadi ancaman bagi Islam. Tahulah informasi banyak tentang yang merugikan apa Islam. Sementara bareng dekne karena punya SDM, dia di duwe mobil, dia juga berjuang untuk Islam, ingin bangun masjid apa. Kiai desa itu ya mau oleh kesimpulan kiai itu kedunya. Lali wong cilik. Wah, akhirnya kiai desa sing cilik-cilik gedhe kiai sing mapan. Mergo ngitunge pokoke kiai kota iku kiai di dhuwit lali wong cilik sing ora duwe dhuwit. Tapi enggak pernah dia membenahi SDM-nya ya enggak pernah. Wah, berpikir Islam sedang ada masalah ya enggak pernah. Pokoke roh kiai di dhuwit iku dinyek, kiai kok kedunya di dhuwit lali kiai cilik. Ana kiai gedhe doko-doko sambat. Lalu kenal kiai gede mulai kiai memun kiai jalim, angger kodok sambat ngadepi kiai cilik ini sambat. Wah mereka hampir ketemu dari kiai cilik. Baru bagian jinan sing suka keluar ade popo. Nah suka heling sing cilik bah. Padahal suka kiai sing saiki suka, wis do tuwek, wis kesuwen berjuangnya, kesuwen oleh menitih karir. Dene ra tau nitih karir sing desa-desa. Wah tangi turu wis nang omah ngubungi kundangan bariku kundangan mulai ngono ora ngarasi karir kok. Tapi nanti kalau ketemu kiai mapan hitung-hitungan mau kiai cilik, randuwe
dilalekno mbek kiai gedhe sing sugih. Sementara sing sugih ini tentu lewat proses sing wajar, rupane dia meniti karir juga lama, menata SDM-nya juga napa? Lama. Niki rungaken. Sehingga era Kanjeng Nabi yo kangelan ngadepi wong-wong pedalaman ngeten iki. Era Abu Bakar nggih kangelan, era Umar nggih napa? Kan. Niki rungono tenan. Terus kemudian semenjak Sayyidina Umar, pola perjuangannya dirubah. Yaiku wong-wong desa didadekno wong kota. Ben pola pandangnya tidak primitif kayak yang saya ceritakan tadi. Ya, ben boten napa? Primitif. Ini rumah tenang. Mereka rawan jadi revolusi. Kalau nggak dibina ini rawan jadi revolusi. Dan zaman saya jenengan penggali. Pertama Abu Bakar mimpin. Niku wonten revolusi Mani'uz Zakat. Ini rumah orang yang sejarah. Napa Mani'uz Zakat? Orang-orang yang boikot Abu Bakar menolak zakat. Menolak zakat itu dimulai ke zaman Nabi. Malah mantan sahabat pilihane Nabi. Gini ku jenenge Sa'labah. Mergo nganggo logika desa. Logika napa? Sa'labah ini sahabatnya Nabi paling kusuk sering berjamaah. Suatu saat bareng dene berjamaah iku kesusu mulai mlayu. Dengan Nabi diceluk Sa'labah itu kok kesusu napa? Ya Rasulullah, kalau saya sedang di sini, iku bojoku niku udah. Mergo kula mbek bojo kula mau duwe klambi sitok. Dadi nek kula jamaah bojo kula napa? Kula kesusu mulai bojo kula ben iso salat. Kowe isane salat gentenan kalian kula. Disangking mlarate baju satu, digo gentenan mbek napa bojo? Bojo. Mbok kula dongakno ben sugih. Dari Kanjeng Nabi, la'allahu khairun. Kowe mlarat ngono luwih apik. Hari kedua Nabi dirayu lagi, hari ketiga dirayu lagi. Akhirnya Nabi kersa dongakno. Yes kita dongakno. Dene jane mbok sugih tok, kita dongakno sugih. Padahal Sa'labah itu pernah mendapat gelar Hamamatul Masjid, merpatine napa? Masjid, saking seringnya jamaah. Ini ruwana tenan. Akhirnya Sa'labah niku sugih. Duwe wedhus 10, duwe anak dadi 20, dadi 30. Hasil mulai jamaah dhuwur. Korban pertama itu dhuwur. Suwe-suwe korban pertama ngasak. Suwe-suwe korbane mboten jum atas. Dekne di wedhus sing Mala Al-Wadi. Jadi lembah-lembah ning pedalaman Mekah niku dibagi wedhuse napa? Salah. Akhirnya Nabi berso bahwa Sa'labah saatnya zakat. Ambek sahabat sing diutus Nabi Sa'labah ini perintah dari Rasulullah bahwa kamu disuruh zakat. Siapa Sa'labah iki khasung desa. Wedhus oleh kuangon-angon dhewe oleh rumah-rumah dhewe kok ditarik mbek Muhammad. Iki ku gak zakat, tapi upeti jizyah. Jadi wong jare Sa'labah Muhammad itu duwe ajaran sing mirip upeti. Jizyah au uktul jizyah. Di dalam ini hadhihi jizyatun au uktul jizyah. Iku sistem upeti utawa mirip-mirip upeti. Lah alasan apa Sa'labah macam Islam wajib zakat. Sing rumah wedhus aku. Kowe ra melok rumah wedhus, ra melok angon saiki panen kok mbok jah. Paham? Ya, wong desa-desa iki pinter tukang ternak wedhus korban, tapi ya mau korban, dhekne kepinter nak. Tapi nek ana korban kudu untuk bagian daginge. Lho padahal wedhus dhekne. Lah wong ternak duwe 10 wedhus powel. Dituku wong kota. Bareng wis dikorban wong desa sing yo daging. Ya muter-muter dhekne mau korban dhewe. Jadi ada dua ayat sing ngritik. Tapi ini mboten elek terus mengke wonten cerita wa milal a'rab mayat tasidu mayun fiku kurbatin indawi wa shalawatin apa? Rasul. Jadi mungkin kula terang. Akhirnya Sa'labah niku kalian Kanjeng Nabi nggih kalian Kanjeng Nabi didongakno waelak ya Sa'labah. So ben Sa'labah dadi cilaka mergo ditarik zakat mboten. Akhirnya terkenal ketika Sa'labah kepengin tobat Nabi sudah tidak mau nerima. Era Abu Bakar kepengen tobat, ya Abu Bakar sudah tidak nerima. Era Umar juga begitu sampai Sa'labah kabundut ning era Sayyidina sinten Utsman. Terus logika kayak Sa'labah itu terulang ning gone era Abu Bakar. Iku wong desa-desa kon zakat gak gelem. Alasane wedhus dekne sing kangelan dhewe, sapi kok ditarik napa? Zakat.
Ngantos sak mangke. Indonesia niku paling kangelan nak narik pajak ning desa. Desa di bangunan ya ora ono pajak, duwe sawah ya ora ono apa. Paling susah. Lalu ya ora untuk rapati salah, kadang menteri-menteri niku luwes kong kali kong mbok sugih-sugih kotan, kadang ya rapati salah karena nertibno wong desa pajak iki kangelan tenan. Mulai tapakno polisi-polisi ini, sepeda motor pedotan niku paling ngakeh teng desa. Mergo ora metu ning kota-kota terus dienggo-enggo dulu. Dadi darane lugu ya kok roh sepeda sing murah, ya kok roh nek ora usah metu ben ra kecekel polisi. Sama nak survei pedalaman Sumatera, Kalimantan sing nggone kebon-kebon niku isine sepeda apa? Pedotan. Jadi ada dua ayat yang ngenyek tradisine wong desa. Lagi ayat ketiga cerita tidak semuanya begitu. Wa minal a'rab may yu'minu billahi wal yaumil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda wa shalawatir rasul. Ala innaha qurbatul la. Ana sebagian wong desa sing cara pandang itu benar, yaiku gelem sedekah. Ning ruang. Menurut teori Quran, ciri utama orang benar itu satu, yaitu gelem sedekah. Sedekah itu bisa bentuknya pajak, zakat, atau sedekah biasa infak. Di ciri utama orang benar, nak wis gelem mengeluarkan uang, entah itu bentuknya pajak, sedekah, atau apa saja. Lalu kalau seneng sponsor pajak itu, di uang nak bayar pajak, duit jembatan, duit apa? Jalan raya. Kau nak arah bayar pajak kan tetap melok nganggo jalan raya, jembatan melok nganggo, tapi atau melok urun. Apa kena arah urun terus gak gremeng? Harus saya gremeng, ratan kok elek. Bupati kurang ajar. Padahal bupati bangun ora iso to, mergo wong ora bayar napa? Pajak. Iki wong desa gremeng. Jembatan elek gremeng, listrik mau mati gremeng. Iki kon bayar gak gel. Carane nyolong buat yo pinter deh. Dadi diarani tuku, carane nyolong buat listrik ya kok pinter. Diarani pinter, dia rada buta huruf. Kuwi ngadepi wong desa wae napa? Iku cerita ngoten kuno, mulai zaman Nabi Muhammad sampai Abu Bakar sampai zaman. Jadi menertibkan wong desa niku kan. Akhirnya kata ulama-ulama yang berjuang di desa putus asa. Ulama ini dia perubahan di desa gak dinyali kok. Akhirnya umumnya dia melok, mereka resiko tenan, dineng tenan. Kowe latihan dadi kiai ning desa, diutang tangga ora teko dineng tenan. Padahal iku undangan pribadi, kadang wektune ora tepat. Misale undangan jam 09.00 Senin, ya ora urusan to. Jam 09.00 Senin sing PNS yo ning kantor, sing saiki kiai saiki rata-rata sibuk. Kowe undangan jam 5 sore ta. Rontok jam 8 bengi. Ora jam 09.00 awan resepsi, Senin bisa. Ndak mau tahu deh nek pokoke kepingine duwe resepsi jam Senin jam 09.00. Tanggane ra teko PNS yo dineng tangga diundang ra teko. Ora urusan iki guru SD sebagai pos, pokoke ra teko dianggap tangga diundang ora teko. Padahal salah dhewe gawe duwe acara kok 09.00 jam 09.00 dina napa? Senin. Ora peduli dek nek kepentingane wong liya iku jam aktif, jam ngantor, jam. Nek teng desa-desa resepsi ya jam 10 awan. Dinane ya ora tanggal libur. Ora teko korban sampe. Ya ini kan tak kata sekolah, nah kalau biasa. Bukan gue, pokoknya cara kurang bener ya rata tol. Sesuai kaku hati nggak depi kulo, jadi wali anjing. Timbang kulo anut kalah malah gerembeng, ada band mereka yang gerembeng. Kulo ini di pengalaman, kulo ini cerita pas ngaji akad sonten kulo. Kulo ini bapak wafat itu 2005. Ya 2005. Nah, biasanya teng desa-desa itu ora mesti wonten tahlil. Riyen teng narukan teng desa kula tahlil barisa. Sekira kula tani bar waktu. Kula pertama nggih barisa diundang ora teko. Kula nang barisa gadah istiqomah mucal tafsir teng pondok kula. Ngomongnya tak hati. Kesuwen diundang ora teko. Aku wis ngomong anggere kowe barisa gak teko ngaji. Terus sesuk ngalah undangan bar magrib. Tak ada mau nak bar magrib. Bar magrib setengah 7 bar magrib jam 7 kurang seperempat itu napa bar jam 6 seperempat. Gitu, jam 6 seperempat. Kalau jam 6 seperempat, tak kita tenan. Ngomong sering suci. Kalau niku sampai 3 kali niku ngenteni seperempat jam. Kalau yang pertama teko. Sesuai tiang-tiang lu. Biasanya kiai tekan buri. Enggak aku seneng ngarep, bapak aku muni jam 6 seperempat gen temen apa. Sesuai orang tuh gremeng karena kan jam 6 seperempat harus dimulai. Saya mulai tenan. Monggo kiai ini mesti megang kendali. Pak. Sesuai lu marine kula amuk.
Kula mboten percaya nek sampean tiyang lugu kabeh ora percaya. Kalau sampean mau ke Jakarta, di desa saya itu kalau mau ke Jakarta beli tiket bis malam itu di Lasem. Itu kalau tiket jam 4 sore, itu jam 3 wis ning gone agen. Jadi sampean lugu ya kok wedi terlambat. Kok wedi kelangan duit yang sudah bayar tiket. Dan tetangga saya juga banyak yang kerja di Malaysia itu kalau misalnya beli tiket pesawat jam 4, jam 3 juga sudah check-in. Kenapa? Kalau urusan agama selalu kalian terlambat. Tapi nak urusan tiket gak tahu Jare lugu nak urusan duit roh, urusan tiket roh. Tapi nak urusan agama digo kalah-kalahan. Kemudian pangeran kalah mbek tiket ya. Sesuai sadar. Jadi saat ini do mboten terlambat. Wah sungkan sing tahlil Gus Ba, jare Gus Ba agama ora kalah mbek tiket bis. Mulane kula ngaji teng Bojonegoro teng mriki itu ndak mau saya terlambat. Karena kalau ditoleransi, itu nanti masyarakat jadi kriminal. Biasa agama digo kalah-kalah. Ngaji tak enake, mergo terlambat seperempat jam rapopo, kiai ini rapopo. Hal yang sama tidak dilakukan saat kita beli tiket untuk pesawat untuk bis. Kita mesti gelem ngenteni setengah jam sebelum keberangkatan. Kenapa dalam hal ngaji ndak malah terlambat? Saya tidak mau sebagai seorang kiai, sebagai ulama tersinggung. Aturan gini ini menyinggung agama. Kalau sebagai kiai prosedur sabar ping 3. Dan ini alhamdulillah sudah nurut. Udah jam 5 seperempat kalau wis tutup tenan. Iku kula mulai tenan. Hidup tenan ambek kula. Tapi kula lagi konsisten kula. Itu contoh. Sebetulnya ya bisa dididik, tapi ya kiainya kudu sabar, ya kudu tahu salah paham barang, tahu ngalami masa-masa apa? Salah. Ya kan ini Nabi ngalami ngoten iku. Abu Bakar nggih ngalami ngoten iku. Sayyidina Umar nggih ngalami. Tapi banyak kiai yang nggak kuat ngadepi wong desa. Itu tuh gampang resepsi nganti saat ini. Soalnya kiai desa itu jaminan ngajine pria-pria. Kalau bisa ada acara ngawur, kiai ini wedi dindeng tangganya tetap teko. Padahal kadang undangannya pas jam ngaji. Aku mboten. Nah, kula rada nekat sampean ora sanut sama jatuh tenan. Nah, kula rada nekat. Masalah itu ora. Gak teko. Mboten teko kula sebuti Gus. Ya nek sampean anut aku metu kuwi aku teko. Nek aku pun anut sampean sing digawe sampean, sing dikarep sampean. Yalah Gus, jenengan saged kapan? Tak jam aku ora ngaji jam sak menit sampai jam ini. Harus dilatih. Kalau tidak ya agak karu-karuan. Saya alhamdulillah di desa saya itu kalau tahlilan baru maghrib. Karena baru maghrib memang saya ada ngaji. Ya tepat waktu. Terus kalau balik malah cerita. Revolusi Ali dan Muawiyah ini balik cerita malah. Itu juga karena kelompoknya Muawiyah itu memanfaatkan wong-wong desa. Wong desa itu jadi duwe pandang nak sing layak jadi presiden wa anake napa presiden. Ali dirimo bin Abi Thalib, Muawiyah bin Abi Sufyan. Abi Sufyan sedurunge presiden Mekah. Mulane orang desa-desa layak Abi Sufyan timbang Sayyidina. Akhirnya revolusi menang didukung wong-wong desa. Akhirnya jadi Bani Umayyah. Nanti sana. Paham gitu. Terus ini bin sampean jadi pengalaman bahwa sebetulnya ada ayat sing ngritik tradisi-tradisi wong desa itu disebut ning Quran wa ajdaru Allah ya alamu kudu dama anzalallahu napa ala rasul. Wong-wong paling layak untuk ora roh aturan-aturan sing mestine diterapno Allah lan para napa rasul. Kados pengajian teng desa-desa kok ruwet. Kulo nu sering gitu. Mboten ngritik kulo nu masjid ya pengajian narik ning gone rumah per rumah. Ana sing urun 10.000 5.000. Nek kumpul dadi sitok disangono kiai ini 500.000. Kiai sing nate sing diundang ya tau ngritik. Panitiane bedino wis sambat. Pengajian kok lara kabeh ora narik. Sing urun ya sambat. Panitiane tukang narik nggih. Sambat. Kiai ini ya sambat mergo kok ning masjid anane mau gedang goreng sutok ambek jajan dibungkusi ning plastik kresek ya sambat. Lho tapi yo tetep padha sambate yo jalan puluhan tahun yo jalan ora dievaluasi. Tapi yo sambat terus. Tapi yo jalan. Lho mung wong terpelajar nak wis sambat itu kan dievaluasi. Gimana cari format yang lebih baik. Tak nom-nom kon lari hiper rumah yo sambat. Sing urun yo sambat. Kiai ini mergo dhuwit pas-pasan rapati dihormati ning masjid.
terus jajan dibungkusi plastik kilonan itu napa? Jalan. Tapi ya jalan terus. Lho kula nyaran teng desa kula pengajian teng masjid ra teko do grembeng. Tahun kedua ya mboten teko. Ya do grembeng. Terus tahun ketiga mal tangan-tangan bener Gus gak repot. Nggih gara-gara ngoten. Kalau kita menyoal kiai diundang pengajian kok ora teko elek, diundang pengajian ora teko. Tapi yo wong-wong iku kudu sadar. Nak pengajian kok repote ngono terus piye hukume gitu. Wong ngaji ora usah repot ngene yo bar. Teko kiai ini mulang bari kempleper to. Terus bungkusi gedang goreng ambek kerupuk sitok ning gone plastik. Tae di plastik ta repot. Mugo ora usah ngono ndak piye. Ngene iki kula omong. Aku ora gedeng pengajian, mugo pengajian ora usah ngono ndak piye to. Yo sakjane jadi yo semari repot. Lha yo piye ora mari repot. Akhirnya saiki maklumi. Sing biasa teko tetep teko, sing biasa ora teko kula tetep ora teko, tapi pun mboten dikritik pun do paham mergo iki ora rada nekat kok dadi kiai rada nekat. Enak cara kula repot nggih. Artinya ada evaluasi, memang adatnya tidak ada apa? Sing canome tukang narik teng masjid untung desa putih mawon nggih mboten. Saiki pancen sawangane terkumpul 1 juta. Kanggo bicara kiai mbek apa. Tapi asal usule. Canom loro perawan kon narik utawa canom loro pemuda kon narik. Sing narik yo gremeng. Kon narik sak desa iku untuk yo kakuati. Sing ditarik yo gremeng. Lagi ini yo gremeng kemarin nang masjid juga jajan apa nang piringe wis lubu-lubu ngono iku. Sampai ta yo kadang golek barang. Wis ngono jajane bungkusan kualitas jajane wong alam. Tapi akhirnya iya ini yo grembeng, panitiane kenapa? Grembeng, sing ditarik yo grembeng. Tapi ngono ku yo berjalan puluhan tahun. Yo tiap jalan ya grembeng. Iya gitu, jalan nyikapi. Misalnya ya rasa kaget. Kulo niku mboten nanti pengajian nggih, Bos. Nggih biasa mawon, tapi kon darani sunat ta ibadah nggih mboten purun kula pokoke. Jadi biasa mawon. Lalu delalah nate kejadian niku. Kiai sing diundang niku termasuk kiai terkenal. Dan niku riyen nanti ngaji kula. Pertama pidato cerita. Kula yakin nek Gus Bani mboten rawuh. Gus Bani guru kula. Mulai riyen darani nek ngeten iki mboten penting. Akhirnya saat ini rubah, tonggo-tonggo kula disukan. Ya yo sing diundang wae sing dihormati Gus Bani. Mergo sing pertama pidato kula yakin Gus Bani mboten rawuh. Nggih kula nyuwun sepuro mergo kula termasuk melanggar adat yang digendaki beliau. Bukan apa-apa, kalau nu seneng dong, mbek pengajian, mbek siar seneng. Tapi cobalah formatnya itu diatur yang lebih mudah. Ada kalau ngaji tidak gampang. Kayak ini teko ngaji bar mulai selesai. Ora usah ono jajan napa? Dibungkusi, distaplesi, paham. Terus yang gurih ra ketuman bengok-bengok barang. Tiba, wah repot to. Piye wae ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mulon bolak-balik matur. Piye wae ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra, bahwa Allah menghendaki mudah, wala yuridu bikumul usra. Allah tidak menghendaki susah. Jualan sak kuwamat, variasine macam-macam. Iku lagi bagi komposisine telu wis bingung. Iki nak loro kakean, nak mergo ana loro gede-gede. Ana telu cilik iku piye oleh kombinasekno piye? Wong jajan sak kamar iku sangka sumbangan masyarakat bentuke macam iku sing bungkus tok kakuati, napa? Iku lak repot tok. Sak kasih bareng dijuagi sing mburi rong tok bengok-bengok. Akhire ra keduman yo grem. Paham ini cerita betapa Quran cerita wa addaru Allah ya'lamu hududama anzalallah ala rasul. Banyak adat-adat yang sebetulnya bertentangan dengan aturan yang sudah digariskan Allah. Termasuk adat efisiensi waktu. Wong kiye wis sepuh umure swidak tahun 70 tahun, wis darah tinggi bahasa murad, pidato ning duwe iso. Sambutan biasanya sambutan ketua panitia, sambutan takmir masjid, sambutan aparat desa. Sambutannya 5 bapiro. Ini wis pas untuk setengah rolas. Wis nuno angop patok kon pidato setengah rolas bengi. Jadi ini sambat, so nggak mesti dalu kok berhutang. Panitia ini sambat. Mereka rapati di tekor.
Masyarakat itu sambat, tapi yo jalan terus puluhan tahun. Lha sing paling repot. Lalu kula bingung ngadepi adat ngeten niku. Mbok kritik yo ngene iku. Mesti ngritik ora sawang liya ora sanane Gus Bal. Panitiane dhewe takoki yo gremeng. Kiai ini sing diundang nggih grem. Tapi yo kok jalan terus. Itu misteri Tuhan. Tapi kalau mau cerita, itu tahu dibahas. Ya, secara prosedural itu nanti dibahas fenomena ngoten iki. Nggih. Secara umum nanti napa dibahas. Mun kok terus niki mulai surat tobat yang mulai ringan-ringan niki. Saat ini nerangno masalah sahabat-sahabat pilihan iki. Wasabiqunal awwalun. Utawi pira-pira sahabat sing dhisik-dhisik kabeh al-awwaluna kang awal-awal kabeh. Minal muhajirina sing pira-pira sahabat muhajirin. Wal ansori lan sahabat ansor. Wa hum utawi asabiqun minal muhajirin wal ansor. Iku man iku wong saida kang nyekseni sapa man badran ing perang Badar. Au jami'u sahabat utawa mereka wis kabehane sahabat. Waladina lan wong akeh itabau kang anut sapa ladina gum ing para sahabat la yaumil kiamat fi isan kelan apik fil amal ing dalem amal. Radhiyallahu anhum wa radwan. Radhiya mukum-mukum radhiya ridani sapa Allah wa anhum sangi asabiqun al-awwalun bi taati kelawan taat ning Allah. Wa radulan ridho sapa sahabat andu sangi Allah bisa bihi lan ganjaran Allah. Wa adalan nyediakno sapa Allah lagu maring para sahabat jannatin ing pira-pira swarga. Tajri ingkang lumaku tahtaha ing sore jannat apa lan haru apa pira-pira sungai. Wa fi qiraatin bi ziyadatin min berarti tajri min tahtihal anhar. Khalidina hale langgeng kabeh ing dalam jannah abadan ing dalam selawat. Dari kau temu kono-kono kabeh al-fauzul azim iku kebejaran sing agung. Niki balik cerita munafik. Jadi surat Tobat itu surat spesial tentang menghujat wong munafik. Tahu cerita wong apik sitok wae terus mau sitok tok. Wasabiqunal awalun sak ayat. Sakniki diterusno ayat munafik malih. Wa mimman khawlakum minal a'rabi napa munafiqun. Wa mimman lan iku setengah saking wong khawlakum kang ana keliling sira kabeh Muhammad ya ahlal Madinah. Minal a'rab yo balik ning pira-pira wong sing desa. Munafiqun utahe pira-pira wong desa sing duwe adat apa munafik. Ka aslam kaya dene qabila aslam wa asja wa kifar. Wa min ahlil Madinati lan iku setengah saking penduduk kota munafiquna ya ana pira-pira munafik edon kelan maneh. Maradu padha dlurung sapa ahlul Madinah alam nifak ing atase kemunafikan. Jadi wa persis ngaji kula wau. Niku ngono tenan. Revolusi utawi kepincangan sosial mesti dimulai saka wong desa sing dikoordinasi wong setengah kota. Niku ngono tenan. Kasus ayat niki, wa mimman khawlakum minal a'rabi munafiqun tapi wa min ahlil Madinah maradu alam nifak. Orang-orang pedalaman Aceh niku diprovokasi supaya anti NKRI karena Aceh tidak pernah bagian dari Indonesia. Tapi sing roh sejarah iku rak wong-wong kota, kados Hasan Tiro sing manggen teng Swedia. Teng desa-desa sakniki ngoten niku. Kula nu ngalami tenan, kula nu di pondok, guru kula di pondok, babah kula di pondok. Niku tangga-tangga desa sing ora pati salat, sing ora pati yo Islam tapi ora pati salat, yo kadang-kadang salat. Mesti kegiatannya nak sing duwe kios-kios cilik ngenyek kiai utawa ngenyek Pak Kaji. Nek tak takoki, sampeyan nak pulaan teng pundi? Ya ning Cina terus pulaan ning kaji ku angel. Wis angel diutangi ra oleh. Nak Cina ora apik, wis murah oleh diutang. Sementara tokoh-tokoh masyarakat mulai ingin menanamkan SDM mandiri, dia supaya masyarakat gak bergantung Cina. Wong Islam saling bahu membau ben memperkuat ini wong desa enak wae, Pak Kaji medhit-medhit Cinane lomo ya kula. Artinya tatanan yang tidak sehat itu pasti ada unsur kotanya. Jadi wong Cina tene kota, provokasi wong desa nak kulaan dekne luwih murah timbang kulaan Pak Kaji. Paham? Revolusi LSM nggih ngoten. Orang kota itu butuh demo, butuh jumlah uang. Golek ning kota kakuati. Order ya, aku kirimi 3 truk kan, Bu. Sing di order papat ning desa. Pesen demo dari mung order. Aku pesen yo kok 3 truk. Yo dikirimi. Yo ora paham sing teko 3 truk demo apa yo ora paham. Sesuai order. Artinya mulai dulu ana koalisi wong kota be wong desa. Tapi urusane udah urusan barangnya.
Nek keso pengajian kepenake ngoten order mawon. Kok kirimi yo jamaah kok ngono tong truk kan kita heboh pengajiane. Bar saiki padha. Iku terus kok LSM gerakno de. Dulu cerita ngoten niku wis kuno. Ya napa monku? Akhirnya apa? Sekarang orang-orang kampung, wong desa-desa, niku ngerti ekonomi. Mergo diwarai Cina sing ning kota. Akhirnya mereka jadi tangan kanane wong Cina. Kayak kasus teng Temanggung. Jadi wong lagi musim napa? Musim tanam cengkeh utawa musim tanam napa tembakau diutangi Cina. Wae panen ya didol Cina. Wis ngono wong desa-desa le muni, lha utang Pak Kaji ora oleh. Dadi wis urusan ekonomi bela Cina cek ngenyek Pak Kaji. Bisa ngoten. Akhirnya masyarakat itu rapati hormat sampai Pak Kaji, sampai Pak Kiai. Mergo ekonomi ini bergantung di kandhanane sangat. Apa nak ngaji warbah malah ke warbah. Angel kadang. Lho boten iki cerita, ini mumpung bakat nih. Ben kita sebagai wong desa belajar. Nak menawa kita masuk wong desa sing wa minal a'rab mayyumiru billah wal yaumil akhir wa yatadulu mayunfiku kurbatin inda wa shalawatir. Jadi mau ayat tentang wong desa ya dikritik 2 ayat, dilem sak ayat, saiki dibaleni meneh dikritik meneh berarti wa mimman haulakum minal a'rab munafiqun wa min ahlil madinati maradu alam nih. Tapi selalu ada napa garis sinkron, garis lurus antarane wong desa mek wong kota. Pasti ada yang merokokasi. Ini yang jadi masalah itu pasti ada yang merokokasi. Yaitu 1-2 orang kota yang terpelajar merokokasi psikologinya wong desa. Ini kerusuhan teng Tuban anarkis itu gara-gara gimana? Pendukung calon tidak jadi penak wae. Lewat timnya terus pesen 3 truk tiap desa 3 truk ping sak Tuban wis kakuwate tenan. Makanya nih jadi muka-muka pihak keamanan tuh tahu peta-peta ini tuh memang ngeri betul. Kalau revolusi begini tuh ngeri betul. Urusan apa saja, entah itu sosial kultural, kayak utang Pak Kaji ora oleh, sing oleh di. Urusan cengkeh dhewe, sing butuh duit dhewe. Kok saiki nglibatno Cina. Nglibatno Cina tok ora apa-apa dari segi ekonomi. Tapi terusane utang Pak Kaji ora Pak Kaji digowo-gowo, Pak Kaji ora apa-apa. Disangkut-sangkut. Lha utang ra oleh ana salusule, pancen utang ora tau bayar, urusane ora tau dipikir. Salah dekne dhewe ora tau napa Paham ini masalah-masalah sing pun nanti dibahas. Ini mulai iki diterangaken wa mim man khawlakum minal a'rab munafiqun wa min ahlil kitab madinati maradu napa? Ya cuma ya alhamdulillah kok munafik kita orang nganti urusan agama dan mawon. Orang nganti urusan apa? Agama. Kan saat ini calon-calon presiden, cek bupati, gubernur, ora iso ditebak. Mbok populer sundel langit, suarane wong ngarit, wong ngangon nek dituku. Dene ora butuh nganggo rapat karire pemimpin iku reputasine ora urusan. Pokoke sing akeh sing. Mbok kula nak pilihan bupati tak milih sapa? Itu sing bayar terus. Lah nek bayar kabeh, ya milih sing akeh. Penak gak beban. Gak kuwatir dosa, Pak. Wong gede-gede duwe wis akeh kene untuk duwe benda ana ngene iki. Penak jawabane cerdas ra lugu, lak mun duwe wis ora lugu. Repot. Barani lugu, pintere ra karuan urusan perhitungan duwe nu cerdas. Termasuk kulaan ning dino dari negara Pak Kaji ora ora. Semua alam kumpul di sepuro pengerang begitu mati sampeyan. Monggo badine toko yo diundang mana kipan cuman wedhuse sampeyan timbangan itu. Mbok kriting kok sampean doyani wae. Semua kumpul di sepuro napa? Wasamaru laju marati padha dulurung sapa ahli Madinah ala nifaq ngatasi kemunafikan. Laju tegese padha dulurung sapa ahli Madinah fi ing dalam kemunafikan. Wasamaru lan terus sapa ahli Madinah. La ta'lamuhum lho sak Kanjeng Nabi mawon dikomentari Quran la ta'lamuhum. Kang ora ngerti sira Muhammad hum ing fenomena niki mesti hum ing munafike wong desa sing bersekutu mbek munafike wong kota iku sak nabi won gak pirsa. Mergo sawangane lugu ora apa-apa tapi pintere ra karuan. Khitab benda iki dawuh khitab lin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nahnu na'lamuhum ketika ada pengira.
Nahnu ta ingsun Allah nak alamu ngerti ingsun gum ing niku munafikul Madinah sing bersekutu mbek munafikul Arab nggih munafikul Madinah sing bersekutu mbek munafikul Arab sanu adzibuhum marratan sanu adzibu bakal nyiksa sapa ingsun gum ing ikilah munafik munafikul Madinah sing bersekutu kalian munafikul Arab marratan kelawan rong ambalan bil fadhihati kelawan kewelah maksude nggih kewelah ino awil qatli utawa den pateni fit dunya ing dalam dunya wa adzabil qabri lan siksane kubur sumayraduna mongko nuli den balekno kabeh fil akhirat ing dalam akhirat ila adzabil maring siksa azimin kan gedhe wa ta'adzabun azim kan narun roko wa qaruna atarafu bi dzunubihim wa qaumun akhurun utawi sebagian wong-wong ana kelompok sing liya muktadaun Itarafu kang padha ngaku sapa kaum akhirun bidunu bihim lan dosa-dosane kaum akhirun. Minat takallufi saking ngari. Ya minat takallufi saking ngari. Utawi dawuh itarafu bidunu bihim nak tuhu dadi naate dawuh akhirun. Wal khabaru te khabari kholatu amalan sholihan. Kholatu iku padha nyampur sapa kaum akhirun amalan ing amal sholihan ingkang saleh. Wa te amal saleh iku jihad, iku jihate wong akeh qabla dalika dirunge mengkono-mengkono nifak. Awi tira buhum to pengakuane wong akeh didurugin lan dosane wong akeh awiru dalika utawa saliyane mengkono-mengkono kabeh wa akhara sayi'a lan sebagian ngamal ku elek wa te akhir sing sayi'a iku takol ngarine wong akeh ngari sangka jihad asawu ayatu fa alaihim asa menawa-menawa sapa Allah iku ayatu bentono badi sapa wa alaihim ngatasi akhirin innahu hasatamna Allah ghafurun dat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welas Nazala tumurun apa ikilah ayat si Abi Lubaba wa jamaatin. Autaku padha nyancang sapa Abu Lubaba lan jamaah kelompok anfusahum. Ing pira-pira awak-awake Abu Lubaba lan jamaah. Fi sawaril masjid ing dalam pager-pager masjid utawa tiang-tiang masjid. Lama balago semangsane itu maqahum ing munafikin apa ma perkara nazala kang tumurun apa ma fil mutakhallifin ing dalam wong sing ngari-ngari sangka jihad. Pahala pulan padha sumpah sapa ngakeh. Sumpah ngene, la yukhillahum illan nabi. Ora bakal mudari ing wong akeh sapa ilan nabi kecuali kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fahallahu mongko mudari sapa nabi hum ing Abu Lubaba lan jamaah. Lama najala semangsane tumurun apa dawuh khus min amwalihim. Khud ngalapo sira Muhammad min amwalihim sang pira-pira dunyane wong-wong desa wae. Nek kepen tobat syaraté pokoke kudu sedekah. Sedekah ing sedekah. Tutah hiruhum kang iso nyucekno apa sedekah hum ing akrab wong desa sing kliru wae. Wa tu zakihim lan iso berseno apa sedekah hum ing akrab. Wa tu zakilan berseno sira Muhammad him ing akrab dia lan sedekah. Min dulu bihim saking dosa-dosane akrab. Fa khodam kang ngalap sapa nabi sudusa amwalihim ing sepertelune donya-donyane wong akrab. Kakean. Cara iki mbok lakoni ning Indonesia bubar tenan. Wong nak dosa nak salah niku kafaroe nyedekahno sepertiga napa? Dunya. Wah, bubar tenan. Wa sedekah sedekah sapa nabi dia kelawan ikilah ampal. Wa shollilan dongakno sira Muhammad alaihi ing atase wong Arab. Ut tegese dongakno sira lan maring Arab. Inna sholataka sakanun lahum. Inna sholataka sak temne donga sira Muhammad sakanun dadi rahmat lahum kedhi Arab. Wakira lan den dawono tumakninatun dadi ketenangan di taubatin lawan nampa tobaté Arab. Wa wa sami endas sing pirsa alimun sami endas sing krungu alimun endas sing pirsa. Alam ya alamun ora ngerti sapa ngake ana wae satemene Allah wae apa iku yak balu nampa sapa Allah atau bata ing tobatan ibadi sing pira-pira kawulane Allah. Wa ya kudulan ngalap sapa Allah yak balu tegese ngalap sapa Allah as-sedekah ing pira-pira sedekah. Wa ana wa lan ing satemene Allah wae apa iku at-tawwab. Iku zat sing akeh nampane tobat ala ibadihi ing atase kawulane Allah. Dikabuli taubatihim kelawan nampa ning tobaté wong akeh arrohimu kang akeh welas bihim kelawan ibad. Wal istiqamu istifham li takrir kana netep hukum. Wal qasdu tujuan bihi lan ikhlas istiqam utahi dulu. Iku ndorong wong akeh, gerakno wong akeh, tahjid ndorong wong akeh to gerakno wong akeh ila taubat marang tobat, wasodaqah lan sedekah. Wa kulan ucap sira lagu maring Arab awil nas utawa maring manusa malu nglakoni sira kabeh maksud. Ing apa wae sing karep sira kabeh, saya romo. Monggo bakal mirsani sapa Allah wa amalat mengamal sira kabeh wa rasulullah lan utusane Allah wal mukminuna lan pira-pira wong mukmin.
Wa saturaduna lan bakal dibalekna sira kabeh bilbal iklan ba'd. Ila alimul ghaibi maring zat sing pirsa alam gaib syahadati lan alam syahadat. Allah iki tegese apa fayila bi monggo nyritani sapa Allah kumeng sira kabeh. Bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh jadi tegese males sapa Allah kumeng sira kabeh bi iklan kuntum tak malu. Wa qaruna te kelompok liya minal mutakhalliqin mahang sing kari kabeh umur jauna iku den balekno kabeh bilham jadi murjauna. Wa tarkihi lan tinggal hamzah kados kira kita wa qaruna murjauna li amrillah. Bagian qiraah murja'una li amrillah. Maring keputusane Allah fihi ing dalam akhir. Bima lan perkara ya sa'u kang ngersakno sapa imma yu'adzibu. Ana kalane nyiksa sapa Allah hum ing a'rab utawa munafikun bi ayumi tahu. Gambare arep ento maringi mati sapa Allah ing munafik bila taubaten lan tanpa tobat. Wa imma yatubu alaihi. Lan ana kalane nobati sapa Allah alaihi ing atase munafikun. Wa wa ta'ala wa alimun dat sing pirsa bi khalqi iklan makhluk Allah hakimun tur sing bijak fi sun'ihi ing dalem tindak lampahi Allah bihim kelawan ikilah wa akharuna murjuna li amrillah wa hum asala satul atun wa hum tawi wong akhir niku asala satu wong telu al atun kang bakal teko kabeh badu sawise ikilah dawuh rupane Murarah bin Rabi wa Ka'b bin Malik wa Hilal bin Umayyah. Taselapu padha ngari sapa ngakeh kaslan krana aras-arasen wa melan lan krana condong ilat dak ati maring santai ning keluarga dak anu apa pengen santai-santai. Lan ifakon ora kok krana mental kemunafikan. Walam ya tadziru lan ora njaluk udzur sapa wong akeh ilan nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kagirihin kok liyane wong akeh. Fawa kok mongko kandhek apa amru perkara wong akeh khamsina lailatan ing 50 dina. Wa hajarahum lan napa ngeneng gum ing salasah ngeneng boten ditakoki sapa ana tumenungso khatana jalat sehingga tumurun apa taubatuhum apa tobaté wong akeh badhe sawise iki lan iki sebagai penutup tentang wong munafik. Dados wonten ulama sing berpendapat niki rumono menurut ahli Quran niku wonten sing berpendapat surat tobat itu dari awal gak sunat bismillah. Pertengahan ya ora sunat, tapi menak mulai sepertiga terakhir niku pun mulai sunat. Ada yang berpendapat demikian, karena mulai sepertiga terakhir pangeran wis mulai lunak. Wis mulai napa? Lunak. Cara dukane pangeran wis rada lunak. Termasuk lunake pangeran nak ana wong salah tapi ana apike. Niku ana tenan. Nak ana wong salah tapi ana napa? Api. Ciri utama wong salah apik ku sitok cara pangeran. Pokoke gelem donyane kalem. Gelem sedekah. Aja mu istighfar tok ambek nangis tapi ra gelem napa? Ora modal, ora napa? Sebab itu ciri utama Allah nobati niku mesti liwat sedekah. Khus min amalihim napa? Sedekah. Niki kula tak crita ya. Ngendikane Imam Ghazali teng Ihya terus sing aran kitab Hikam, hampir semua ulama itu ijma. Ngamal sing mesti ditampa pangeran mesti tok sedekah. Iku ra butuh niat. Penak salat ra butuh niat, butuh Islam. Nah, sedekah boten wong kafir ditampa wae pangeran. Bajingan nggih ditampa. Paham ya? Sebab itu ciri utama tobat iku mesti dimulai mbek kafarah. Kafarah iku mesti bentuke sedekah. Niku saking ekstrimnya, nggih niki kula cerita, saking ekstrimnya. Niku wonten cerita teng hadis sahih ini yang liwat hadis dulu. Ada seorang perempuan lontek pezina. Dene iku badhe zina, badhe kerja sebagai profesi zina. Niku mlaku-mlaku ngerti asu, hanya seekor anjing. Niku dilatih pasir. Terus bocah lonte iku sadar, saya paling asu iki niku ngelak. Dene medun panjen wong nakal. Dene medun pancen tak wedok iku nak wong nakal agak pati priyayi. Wong tak wedok iso medun sumur. Moyo. Mereka nak wong priyayi ora pati nekat. Niku dekne medun ning sumur njupukno banyu nganggo sepatune kok. Kok niku sepatune Cak Putri ora kena ada banyu sepatu sing kok. Bentuk sepatu napa? Kados sepatu ket ngoten niku. Dijupuk diombekno asu. Niku pangeran matur nuwun. Ana wong sing nulungi kawulane pangeran rupane asu. Niku nabi di era iku dikei wahyu. Cawe itu tak sepuro. Karo kae rumah asu. Dene ditobati pangeran akhire diparingi napa? Tuh. Wonten malih cerita teng kitab-kitab niki sing tenggene alam rohani luwih ekstrem meneh. Wonten seorang ulama.
niku turu tenggene Masjid Haram. Walhasil dene ulama wali ngipi ketemu Rasulullah. Mbak Kanjeng Nabi domong, iki maro desa iki, misale kowe maro desa Beduan. Salamku ning wong iki. Warang dipuarani jebule wong iku gendong, raja sugih, gendho. Saking gendhone niku anake wedok ayu dirabi dhewe. Mergo dekne iku wong sugih, raja. Anake wayu. Lah yo anakku ku ayu sing rumah aku dirasakno wong liya goblok tapi ya. Dene perhitungane yo. Walhasil anake iku dirabi dhewe. Suatu saat pas hari bulan madu, pas malam pengantin, dekne iku ngerti rondo. Sing betul uplek, betul apa? Uplek lampu cilik nak sing ngangge botol lan ndara botol mriki. Teplon. Ade ku ora ono niku, nek ono sing ora ono iku nek ora ono botole sing dhuwur. Sentir yo. Betul sentir. Betul sentir. Tiap badhe bersenggama niku ngerti tandane sing betul sentir, diparani. Angger diparani adep-adepan mulai. Mungkin gang 10 menit balik malih. Diparani mulai meneh sampai 3 kali. Sesuk majusi iku nututi si rondone. Bareng ditututi. Niki cerita teng kitab lho. Ditututi niku. Ditakok. Kuwi maksudmu piye? Cara bahasa kasar amen ganggu. Mergo pas malam pertama. Maksudmu piye? Cerita. Ya majusi aku duwe anak cilik-cilik iki do nangis kelaparan. Aku nak eling anak-anakku kelaparan. Iku atiku iba, kepengin ngemis ning kowe. Tapi anggere eling kowe iku majusi, saya seorang muslim aku gak sido. Gamane nak eling anake mendorong dia ngemis. Nek eling dekne sebagai muslimah njaluk ning wong kafir gak sido. Kemamangane sampai 3 kali. Akhirnya tiang majusi yo dia ning omahe rasane nggonku. Akhirnya mulai sisi mulai jupuk gandum, semua perlengkapan makanan, sak lauke, sak duwe diterodil, kowe nang omah wae. Tak terno aku, diterod. Wes salah satu ku ya tau kan halal kabeh. Saking harune wong Yahudi belum larang. Jadi cara wong Jawa ngono ora ngomong sing jelas. Bakso niku dene lu syukure ra karuan wong majusi, mergo iso ngamal. Ya ora iso ngumpuli anake. Sadar deh, nek ning donya si ana wong sering sadar. Pagi dari kejadian itu wonten sing wali wau terus titip salam. Kula niku diutus Kanjeng Nabi nyambar salam teng jenengan. Dene nangis termasuk Islam. Yo nabimu iku hebat tenan. Ngaku ngamal apik pisan kok roh. Walhasil terus masuk Islam dene. Kok dene gawok nabimu kok hebat. Aku bener pisan kok apa? Akhirnya walhasil masuk Islam. Niku yo barokah sedek. Nah, teng sikam wonten cerita sing luwih ekstrem. Di wonten maling. Mono wali pegawene wiridan. Soale dekne iku wiridan. Moh dekne golek pakanan, soale dekne sumpah pikiran Gusti, mesti sing ngatur rezeki kula jenengan. Wiridan terus ra tau ikhtiar. Suatu saat dekne wis lesu banget terus ndonga pikiran Gusti. Siapa saja yang ngasih makan saya saat ini sebagai kontrak kula mbek jenengan kudu mbok sepuro dosane. Delalah sing dina mesti ngekek mangan maling. Ora ada ketemu maling, kon mangan ra gelem dipeksa. Ambe mau maling mak preman. Angger bak gelem mangan tak suduk ngenyak wong dikai ra sombong. Waline yo ngerti aku rai-rai preman, akhirnya dipangan. Padahal wis kontrak iki pengiran begini juga sapa sing ngekeki mangan muga-muga dosane napa? Tetep ngipi ke. Ngipi dari pengiran wong aku wis janji itu tak sepuro maling iki. Akhirnya apa nobati maling iki baro kae ngekeki mangan wali ya hasil maling ya. Makanya ngendikane ulama, belum ada amal yang mudah mendekatkan Allah kayak napa? Sedekah. Karena ndak butuh dari orang benar juga enggak butuh niat. Ya ora pati butuh bener teman-teman. Ini sampean ikhlas ra ikhlas nek wong kelaparan mbok segot manfaat. Wis ora ikhlas lah tetep manfaat bagi sing. Makanya ulama itu sepakat paling mudah ngamal itu lewat jalur napa? Sedekah. Karena sedekah itu tidak butuh prosedur yang jelimet. Mesti manfaat bagi yang diberi napa? Manfaat.
Mulane wong munafik sing amale kadobalul lah iku potensi di sepuro syaratnya sedekah. Khud min amwalihim sedekah. Jadi pertama mesti unsurin apa? Sedekah. Masih banyak cerita-cerita lagi tentang fadhailus sedekah. Termasuk sedekah teng kewan. Nggih, teng napa? Nggih. Kula nate cerita teng ngaji iki, tenggene Sarah Ihya sing dikarang Sayyid Az-Zabidi. Niku ada seorang wali yang hormat sekali sama Imam Ghazali. Wong kok pintere ngono. Sebagai pakar Islam, pakar jurisprudensi Islam. Terkenal wali itu. Sehingga teman-temannya itu yakin Imam Ghazali mendapat kehormatan yang luar biasa dengan kersane Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika ngipi ke Imam Ghazali takok, "Ma akramaka rabbuk." Betapa Allah mulyakno kuwi. Wong kok ngalime kok sampeyan. Ternyata Imam Ghazali mau cerita. Iya, aku ngalim ya dimulyakno pangeran, tapi mulia aku paling spesial. Sing dikenang Allah itu perkarane aku tahu ngarang kitab. Pas mangsiku tak angkat itu ora isih mesti penuh napa air mangsi, air napa pena. Pas iku ana lalat singgah terus diombe. Aku iku ya ora bisa terus aku tengok-tengok. Ben lalat iku puas ngombe mangsi sing apik tak nulis. Sampai dekne napa wareg, sampai dekne puas, terus terbang lagi aku ngarang meneh. Jebule pangeran itu sedih matur nuli peristiwa itu. Peristiwa ngombeni napa? Lah. Masih banyak cerita-cerita lagi sebab itu sampai wonten ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kalau tak cerita malih menyangkut sifat kasih sayang. Terutama sing boten kekerasan. Sama tak ceritani ya. Nanti cari sendiri nih gue Hikam juz 2. Hikam juz 2 kalau boten salah nomor 3, juz 2 nomor 3. Nah teng kitab kula nomor 3. Wonten muqaddimah Hikam sing nerangaken manit tola'a ala asrori ibad walam yatakhallaq bil akhlaq al-rabbaniyah atau al-ilahiyah kanat wabalan alaihi. Orang yang sudah kasep, sudah mukasyafah, kemudian tidak punya sifat kayak Tuhan dalam kasih sayang terhadap hamba-hambanya, maka layak dapat azab. Yang ngalami kasus niki, kula arani kasus niku malah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu nabi sing dingendikan Allah wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal walhasil Nabi Ibrahim tidak teng alam malakut, tidak teng alam langit. Ketemu pangeran. Habis pangeran tidak mlaku-mlaku delok bumi, dadi keng alam langit tidak delok teng bumi. Ngerti pezina, cara sakniki ngerti kompleks prostitusi. Pangeran takok, "Him, cara kowe piye?" Bunuh saja ya Allah. Mereka makan rezekimu, hidup di bumimu, tapi maksiati jenengan. Pateni ya. Jadi pangeran, yo pateni ya. Baru ngerti wong mabuk, maling, gontok. Cara piye? Pateni mawon Gusti. Mangan rezekine jenengan, teng bumine jenengan, penggaweane bentuk. Pateni. Artinya tidak ada kasih sayang sama sekali. Padahal roh ya bisa niku mergo tidak mlaku-mlaku mbek pangeran. Suatu saat Nabi Ibrahim diperintah pangeran nyembelih anak. Sing jenenge sinten Ismail. Niki ruwono tenan. Dipikir ambek Ibrahim. Sing diarani dina tarwiyah mergo isih dipikir. Diarani dina Arafah mergo Ibrahim wis yakin nek iku perintahe pangeran. Pas ape disembelih falamma aslama wa tallahu lil jabin. Pesone mandeg. Ditakoki mbek pangeran, "Him, lah kok mandeg? Gusti, niki ahab samratu fuadi, ini dua hati saya. Wa ahabbul nas ilayya, niki wong paling kula seneng. Kok jenengan ngengken nyembelih?" Dari pangeran. Lah kenapa? Dan wong paling kula seneng kok jenengan ngengken nyembelih. Dari pangeran, kowe gak eling, di malam kowe tak jak mlaku-mlaku. Iku ambrono maksiat ra, mbok kon mateni tak turuti. Engko kematene tak boleh. Saiki aku sing ngongkon ora langsung mbok turuti. Mergo niku anak kula kesangan kula dari Allah. Aku luwih sayang kawulaku ngalahno sayangem ning anak. Fa inni talama ra'aituhum asida wa qatruzatuhum ngendikane pengiran. Aku iku roh tenan wong iku maksiat. Rohku luwih suwe timbang kowe ngaku pangeran. Iku yo tak bela tak kei rezeki. Mergo tak anteni tobat.
tobat. Kowe roh pisan langsung kon mateni. Roh iku suwe aku sabar. Santai ini tobat. Kowe roh pisan langsung kon mateni. Saiki hukumane anak mateni. Mikir. Akhirnya digendi wedhus. Tapi mergo Ibrahim dianggap lurus mergo nate niat tenan nanti disembelih. Niki nyata kitab-kitab alam sama. Nabi Yakub niru ngono. Sampeyan delok teng tafsir ngene. Kenapa Nabi Yakub dipisahkan dengan Nabi Yusuf sebagai anak tersayangnya? Niku rata-rata ahli tafsir sepakat. Nabi Yakub niku nate nyembelih perdet anak sapi di depan ibuke. Mboke. Terus ibuke sapi ku ndonga ya Allah, do sampai Yakub niku mati sedurunge ngalami kaya kula. Lha iku pisah mbek anak. Akhire disiksa pangeran Nabi Yakub pisah mbek sinten Nabi Yusuf. Mulane nang peke-peke diterangno ora oleh adol induk sapi ninggal anak ninggal mbok. Nggih to ngene peke kan dilarang albu sing memisahkan tafrikul ummi wa biha. Jadi boten angsal misalnya adol perdet sing isih menyusui tanpa induknya atau menjual induknya tanpa anaknya. Karena ini memisahkan kasih sayang antara ibu dan sampai Nabi Yakub nate santai nyembelih anak sapi perdet ning ngarepe ibu. Nah, ini semenjak itu ada karangan-karangan misalnya tetap disembelih jangan di depannya dan sebagainya. Sampai begitu. Ini menunjukkan bahwa pentingnya rahmah al-ilahiyah, kasih sayang yang beretika. Sebab itu era Nabi Muhammad, teori-teori kasus Nabi Nuh yang maksud Nabi Ibrahim yang kasus teng alam malakut dirubah santen. Era Nabi Muhammad, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kalau ada pembunuhan di era Nabi Muhammad tuh dalam konteks perang. Karena dalam teori perang tentu kalau tidak bunuh dibunuh. Makanya kekerasan Nabi Muhammad mau nak perang saja. Ya, karena dalam perang tentu kalau tidak bunuh di luar itu boten. Termasuk ketika malaikat Jibril nawari Nabi Muhammad, "Piye wong kafir Mekah tak pergi gunung?" Jangan. Kalaupun mereka tidak iman, saya berharap anak turunnya mereka nopo iman. Akhirnya Nabi Ibrahim sadar. Mulane pas beliau sepuh, cara melihat wong-wong nakal sing terkenal di cerita Al-Quran, "Faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim." Wong sing anut kula nggih karuan golongan kula. Wa man 'asani sing duraka teng kula fa innaka ghafurur rahim, jenengan sepurane sing kathah. Karena Ibrahim pernah mengalami pengalaman spiritual di mana main nyuruh mata ini ternyata tidak sehat. Tidak apa? Tidak sehat. Disalahno pengen. Nanti kalau bolak-balik matur tengah gini kita putih-putih. Kena rasa nuwakal bocah kok berdike ngono ben tabrak truk. Tapi nek saya nakal anak Gusti paling itu. Gale suwandri rasa blotor. Wong ora ngergani Islam. Bocah kok blotor ora Islam. Tenan ditetir seneng. Gonggo di sepuro, penak. Intinya apa? Semua kebencian kita terhadap ahlul maksiat itu karena tidak ada hubungan apa-apa dengan kita. Coba kalau itu anak kita, pacar kita, teman kita, tentu kita ingin itu dimaafkan. Berarti kebencian kita terhadap maksiat adalah kebencian yang sentimen subjektif. Sebenarnya sentimen subjektif. Nah, misalnya podo-podo wong zina nak wong liya sampean pasutno bentuk laknat. Coba kalau yang zina itu mungkin sepupu kamu atau keluarga kamu, tokoe dhewe mesti kumpul sepuro pangeran tukang nyepuro. Nah wong liya sing zina dari ben disiksa, saiki kowe sing kecelakaan dari ben apa? Sepuro penak pangerane buyut lho. Dipek menangi napa? Lah ini cerita-cerita begini ngendikane Hikam, siapa yang sudah ke makom hakikat kok malah tidak punya sifat rahmaniyah, itu akan menjadi laknat. Jika terus pulau niku mulane pulau niku sampai ono sing kanca kula takon. Gus dinan tiyang alim ngerti tak kok urusan apa jawabane kok sah. Salat keliru sah, salat rapate bener sah. Berkali-kali jawab sah. Ya yang maling keliru iso ditobati pangeran. Nah wong awam salat. Tak keliru-kelirune wong awam salat iku keliru dalam salat. Sing keliru-kelirune salat ku ndak piye ne, paling rukuke ra bener, sujude ra bener. Rukuke mesti bener, sujud mesti, tapi carane ra bener. Lah ya carane ra bener itu gase kiai sing bina, iku salah kiai sing bina. Kowe nyalahno awakmu kok ora gelem.
Kalau orang awam sholat salah, itu salah kiainya yang bina, bukan yang awam. Wong awam salah itu adone. Tapi kayak jadi kiai radhi metodologi caranya bener, itu kiai bodoh. Momennya di semangat orang kesana batal loh, itu malah jenenge kriminal meneh. Kiai di semangat nyalano umat. Ngono umat tak pek kaya ora trimo. Nah ini karena itu tadi harus orang itu harus punya rahmah al-ilahi, ya kasih sayang berketuh. Meskipun ambek mau seekor lalat, nggih seekor napa? Kulo nate cerita tengah sini iki, kulo nu anggere badhe mangan dalu. Nu nak saputi ra kepen resik-resik. Nah kulo nu tak larang bojo kulo. Suang kedokok ning mburi dhek bengi iki ora ngarep aku mangan meneh. Lah itu tujuan kulo ki, lumayan suwengi semut iso pesta. Wong ngamal ngono kok cek abote ra karuan, mbok beno rusa iku semut iso pesta semua wangi. Lumayan. Sesuk lagi mbok resi, lumayan iso pesta semua. Coro, semut dan sebagainya. Lho nggih, lah timbang kowe melas kewan nak sing kok aku tau malah kriminal. Ngrumat macan sedina daging 5 kilo, ngrumat herder. Nah niku boten rahmat arogan. Tanggane sing mlarat rata segi daging segar 5 kilo, mbene duwe rumatan atu herder. Sedina daging napa? 5 kilo. Pam global dari Malaysia. Nah, sampean ngepen ditobati pangeran carane gampang. Yang mesti gampang sedekah karena ada harus prosedurnya, ada harus sulit. Bahkan dari seorang majusi, seorang kafir, seorang maling itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo manfaat tenan. Lah nek cerita teng kitab wong nakal ditobati mesti faktornya apa sedekah. Termasuk lonte sing sedekah teng napa? Asu ditobati pangeran. Wong majusi sing sedekah teng rondon. Bahkan wonten cerita teng kitab-kitab ada seorang jadi wali itu gara-gara sedekah. Ceritanya ngeten, dia itu mau haji, mau berangkat, haji riyen. Tenggalan ketemu Sarifah. Sarifah itu turunan Nabi dari perempuan. Sarifah namanya. Mau kemana sampean? Saya mau haji. Saya ini Sarifah, sudah beberapa hari anak saya tidak makan. Dari ini wong niku yo duitku pek kabeh, nggo kaji, nggo mangan. Gak iso kaji dene mulai. Setelah itu dia ketemu sama temannya yang sudah haji. Nili cara ini. Dari ini saniku takok balawau hajjak. Muga-muga kaji ditampa pangeran. Temannya yang haji niku bales, wa anta takok balawau hajjak. Muga-muga kaji wis ditampa. Dene sandal. Aku ora kaji juga sido gitu. Kok dhewe tak kena Sarifah. Jare sapa kira kaji sau? Aku iku mulai tawaf ibadah. Mulai wukuf ning Arafah sampai tawaf ibadah sampai saiki bareng kowe. Ora kan cerita iki kan kok ngomaten. Akhirnya dekne ngipi ketemu tadi ku malaikat diterangaken. Hei fulan, kamu itu memang tidak haji, tapi saya menciptakan malaikat ala suratika yang persis kamu. Dan dia menghajikan kamu sampai 70 tahun ke depan. Kebarokah duwe haji mbok kena wong kelaparan, bukan apa? Lalu kulo niku cerita niku termasuk plot itu. Kulo niku nate dik-dik yang lebih dari 2 kali kajian. Aku wong alim. Aku sampeyan kapan-kapan ya kaji. Iku gawe musala di wong akeh manfaat. Emang kaji aku tok. Potongan kaya aku ora kaji lampu swarga. Pokoke aku wong alim sing butuh sarana mendesak, sarana pendidikan. Banyak ulama-ulama yang memilih. Tapi haji tetap wajib, tetap wajib. Tapi kalau memang potensinya mendesak, misalnya ulama kan mendesak untuk sarana belajar mengajar, tentu harus didahulukan. Karena cerita Islam dimulai dari Iqra. Iqra itu artinya belajar. Lalu kalau sering debat nih, kok jenengan kesannya tidak mensyariatkan orang haji itu? Haji itu mesti rukun Islam, pasti kita melakukan dan pasti itu rukun Islam. Tapi yang sampean lupa, kaji dibahas Quran itu nak tahu saya periode berapa. Pertama Quran turun itu Iqra, wong kon maca kon belajar. Surat kedua ya ayyuhal mudatsir kum fa'anzir wong kon berju. Sampeyan kerja kaji perkara ini DKBI kan. Gue sing jujur, padha jujur kan adil kan. Aku ya jujur sebagai ulama ngomong ngaji, gue sebagai KBI ngomong kaji, padha jujur aja enak. Nak saling menyerang malah ini tak terangno malah bener aku. Atau rasa diterangno kan malah ra ketara padha salah ya. Artinya adil. Ayat tentang belajar juga banyak, ayat tentang sholat juga banyak.
Meskipun kita juga adil ayat tentang haji ya ono lupa papat ya ono. Karena tentang haji itu hanya dibicarakan beberapa. Tapi nak tentang sholat, tentu sholat butuh masjid, butuh musola. Jika misalnya nggak ada pilihan antara biaya haji dengan biaya bikin sholat, musola misalnya, tentu kita dahulukan biaya bikin musola. Karena yang mendapat gelar tiang agama itu as-sholat imam berdin. Tentu kita sebagai ulama punya perhitungan. Misalnya gue yang desa daerah Abangan, terus konco kulo nu manggen teng pedalaman Tuban, teng dhuwur gunung. Takok lho. Gus kulo kaji apa nggih masjid? Lah dhuwitmu piro? Ya cukup gue kaji. Cangkemmu ya karuan nggih masjid. Ngono takok. Gus nanti ngaji kulo yo 6 tahun iki. Ngono kok takok. Sing tok gelar Imaduddin ku salat, nah masjid iku salat wong. Lah nek sampeyan udah tetir rapat kaji. Ya mesti iku swarga namanya niku. Asal mesti dadi lho, kok ora kaji ya mesti duwe kocar kadir. Karena kadang nggak ada pilihan, misalnya kalau dipakai masjid tidak jadi haji, kalau haji tidak jadi bikin. Nah, kalau pilihannya bisa dua-duanya, dia monggo. Berkepanjangan masjid ora urun, kaji yo melok numpang. Itu untuk loro-loro. Tapi ra ono sing duwe dhewe, kok penak nasibe. Paham? Jadi bahkan ada orang yang nanti diangkat jadi wali, baru kayak sedekah. Dan itu digantikan oleh malaikat sampai 70 tahun ke depan. Jadi dia malah aman. Apa kaji mukisan, jadi kaji berkali. Rasulullah juga gitu sama sahabat. Dari kaji Nabi nanti ngendikan, ini kalau yang disebut dengan Quran, innama nut'imukum liwajillah la nuridu minkum jazaa'a wala syukur. Ini kalau wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajillah la nuridu minkum jazaa'a wala syukur. Satu-satunya prestasi sing dialami para sahabat sing sampai disyukuri ini peristiwa sedekah. Abu Bakar itu gadah 3 roti. Sebagian ulama darani sing alami ini Abu Bakar gadah 3 potong roti. Pas badhe didahar mbek keluargane karena Abu Bakar istri dan anak. Mau pertama ayatnya napa? Innama nutimukum wa yutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan. Pas sampai didahar ana miskin jaluk nyuwun sewu nyuwun roti ditakoki mbek Abu Bakar kira mangan pirang dina mumpun kalih dinten dari Abu Bakar kok ada anak seringan awa-awaan dhewe lagi sedina mumpun roti iku dikasihkan miskin wa yatiman badhe didhahar malih wonten tiyang jaluk malih wong yatim ditakoki mbek Abu Bakar kira mangan pirang dina 3 dina wah malah parah akhirnya dikekno malih terus kan tinggal 1 potong, sing pasti di daerah Abu Bakar tak keluarga. Wonten tiyang ketiga jaluk. Mawon apa miskinah wa yatimam wa asira. Kowe sapa? Kula tawanan perang, kula nembe budak sing nembe dimerdekakan. Lagi ramalan pirang dino, 4 dino. Dikekno. Peristiwa itu nganti dadi asbabun nuzule ayat wa yutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinah wa yatimam wa asira innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala syukur inna naqafu min rabbina yauman abusan qamtari fajazaa'u wa niki nunjukaken peristiwa ngekeki mangan tangga ngekeki mangan wong njaluk nganti dibakat Quran. Jadi bukan peristiwa besar kayak jihad bertaruh nyawa termasuk tapi cukup lewat peristiwa-peristiwa yang berbentuk sedek. Jadi wonten ayat sing dadi kehormatane sahabat muk perkara napa sedekah. Sampai jadi ayat spesifik, ayat khusus tentang itu. Ini segala ayat napa wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala syukura inna naqafu min rabbina yauman abusan qamtarira fajazaa'u niki nunjukaken bahwa pola-pola kafarah atau amal yang mudah diterima Allah tetap dimulai sedekah termasuk wong munafik teng mriki syarat utamane napa khud min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli napa alaihi maksud syarat saya tobat kudu napa. Dari lewat barokah ngaji ini kita akan tahu
Haji ge ngoten kula bolak-balik nyarano tiang-tiang sing haji. Haji kok cuma ngapalo dongane haji tok pas tawaf pas ini mboten. Oke lah itu dibaca. Tapi sampean harus ingat, termasuk satu paket dengan haji adalah wa'at imul qani awal mu'tar. Tsummal yabdu tafasalum wal yufu nuzura. Jadi ciri utama wong haji kudu itamu ta'am. Ngene ku wa'at imul ba'isal faqih. Wa'at imul qani awal mu'tar. Niku ayat-ayat sing ditekankan bagi mereka yang sedang haji. Jadi kudu ana unsur sedekah, walhasil kudu ana unsur napa? Sedekah. Lalu sampai disebut di Quran fa amal yatima fala taghar wa amasa ila fala tanhar. Terus tenggene Quran apa? Fala ta'amal aqobah wa ma adroka mal aqobah. Fakku napa? Raqobah. Terus saya sebutin au it'amun fi yaumin dimat qobah atau it'am atau mengasih napa? Makan. Ngasih yang sama yang kelaparan. Mboten kok kita duwe ngundang wong 1000 dikek mangan kabeh, tapi wong wareg kabeh. Tetanggane sing melarat ning kelaparan gak diundang, ora diteri. Sing 1000 wong wareg kabeh, wong kenyang napa diun? Kesunatane niku sedekah. Niki eling-eling. Ngendikane ulama karena sedekah adalah amal baik yang tidak bersyarat niat. Tidak bersyarat apa? Niat. Juga tidak bersyarat Islam. Ini syarat. Tidak bersyarat apa? Islam. Buktinya tiang majusi wau masih majusi. Kan dia pas sedekah kan masih berstatus apa? Majusi. Tapi gara-gara baru kayak sedekah ditampi apa? Pangeran. Kami waladina takhudhu masjid.